Reneng ngaturke rerepan sawetara. Nggih. Aku tak nyuwun tulung anu sik Mbak Fahmi, heeh. Mbak Eka, terus Suci karo Dita. Nggih. Meneng kiwa kotak nyedaki Bagong ngono. Mangga. Mangga. Ayo metaramke. Monggo Mas Anggit. Yo. Diri sing dhuwur sapa sing cendhek sapa golek gandhe dhewe ora usah diperintah kabeh iki ya kudu Jan seragame do anyar-anyar saiki nggih nuansane merah putih nah ngono kuwi lho seragame ngono kuwi Gong seragam kok selen oh dagelan kondang kok iki tak konsep ki motorane. Iya. Lah pitena wong sing seragame padha kalih dhuwur niki. Heeh. Kula ajeng ndodok menura iso nek neng kene polahe kaya ngopo aku kan. Lusi sing guyu nganti kemekelen. Ya ora apa-apa. Tak bageke sik. Nggih, wiwit saka sing cilik dhewe iki. Selamat malam Mbak Eka. Inggih, selamat malam Biung. Sehat ta? Pangestunipun panjenengan sehat. Waras. Alhamdulillah, inggih to. Ayo sehat ki kudu karo waras. Udah to. Mergo saiki akeh wong sehat ning ora waras pikirane. Lah, leres ngendikanipun panjenengan wong. Contone, wah ketoke wonge bagus. Nggih. Sehat awake nganggo dasi, ya ta? Ning pikirane ora waras, mentolo ngapusi kancane, ya ta? Mentolo ngapusi bangsane niku wong sing ora waras. Nenek sampean aku yakin ya sehat ya waras. Pangestunipun, nggih. Nggih kudu hati-hati, bedake wong waras karo ora iki pancen rada angel kan. Rada bingung kula nggen wau. Kok bingung piye? Wong teng perapatan niku mergo lak wong nge-map to kula wau. Kowe nge-map, mergo goleki nggone ora kecekel. Wis sakire ya tetep kudu takon. Takon, heeh. Mudhun to. Engko mengke damel wayangan pundi to, Mas? Kowe takon karo wong sing ning kono. Lanang apa wedok kowe? Nggih, ketoke wau lanang. Oh, lanang. Kowe takon piye? Tak tekok ngin wayangan Mas Bayu Haji, ngeten to. Heeh, terus Lah dijawab ngene. Lah jawab. Piye? Ora. Lho, kowe takon ngin wayangan pundi? Jawabane piye? Ora. Kowe. Lah terus tak tekoki meneh ngin tepat ngin wayangan lho ngin warga Sruwen meneh. Heeh. Pundi aku ngono. Maksudane piye? Ora. Bae kados ngendikane panjenengan gak waras. Oh gendeng. Ketoke sehat, tapi angger tak tekoki apa wae jawabane ora. Jebule wonge gendeng ngono. Ciri-ciri wong gendeng nek takoni apa-apa, maksudane ora. Oh ngono to. Iya. Jenengan mau ya tindak mriki to, Mas. Wis rada wengi apa sore? Sore. Rada ning ngarepan kono, awakmu muruh apa ora? Ora. Lah ya umpamane ketoke ya. Engko ke iki kok jojo. Lah peteng mboten tak tek. Ora pati ketok. Kowe mosok ora tamat iki. Wong lemu kok cilik ngono. Nggih, pamakane nggih rada berisi ngeten mau. Oh iya ta. Coba anu mosok ya. Mas Bagong, panjenengan nek ya tindak mriki lho sawetara rada wis wengi ya Mas ya. Iya. Ning kono lho ngarepan kono awakmu muruh apa ora? Ora. Lah ya apa maneh? Oh, alah ya Allah, muga-muga ora ngamuk ya, Kak. Nggih. Marai kabeh iki medeni kok ya. Lah mergo iki ora aku tok kok. Fahmi mangkatmu mau rada padang wis sore. Pun sore. Ngerti ora? Mboten. Ngerti ora? Mboten. Oh, padha gendenge berarti ya. Lah mboten iki kok ora Oh, lanang wedok, Pak. Lanang wedok. Setunggal to. Oh, siji ta? Setunggal. Bojone nusul ketok. Wong kok senengane Bagong ku ya waras. Oh, kok ajak-ajak koncone. Lah iya. Apa kowe ngerti Gong ning kono mah, Gong? Ora i. Oh, iya. Pamane Gung Mari yo. Urung mari ya wis. Ya rasa jagongan wis. Kersane napa? Nggih. Iki ngapa? Mas Bayu mau ngertos ora mau? Apane? Ngerti ora wong ngadeg nang kono sore-sore nang perapatan mau? Kapan? Mau sore ngerti apa ora? Apane? Wong mah lho ngadeg rada lemu ning kono mah lho perapatanmu lho ngerti ora kok? Lah kowe ngerti ora?
Ora. Ora yo wis. Ora ngerti yo wis. Iki ora sah. Kon muni ora kok angel. Kowe iki lho pakaianmu lho. Kaya telek cecek. Ayo. Apa to? Ora sinkron iki kan. Wis gen. Kowe sing lambine melu Bapak Yoga. Iya kok. Sing kathoke melu Bu Singgan. Kowe jane bola sapa kok? Ya yo bola kabeh tak eloni to. Ngawur. Lah ya, wong kok Bagong kok mangan siji kok sandangane loro. Ayo gen ngento. Ya seben apa-apa waton urip ya kae. Aku ditunggoni karo Mas Blonder seneng wis ra kira. Pirang-pirang dina ora ketok ning omah iki ya tak arep-arep karo Agil barang kuwi ora ngetok nyandi ya. Angger lari sono matane do. Ya, Kak, ayo iki tetembangan sawetara. Nggih, Biung. Iya, iki ana sing ngersake lagu yang bernapaskan agama Islam. Mengko sakwise ngaturake pepeling aku arep nyuwun tulung karo pambiwara sore mau. Oh, nggih. Pak sinten asmane? Pak Jatmiko karo putrane mau. Wah, Jan. Putrane kuwi oleh anu lho sing marai gumun ing ngatasé piyai weton saiki kok jek kersa gula mentah bab basa Jawa ora hebat. Ah, ngono dene anake Bagong ora basa Inggris ora gelem wangsulan. Wah, anak kula pinter basane Jawa. Piye? Apa iya? Aku mulihno basa halus. Apa iya? Piye nek anu basa Jawa halus piye, Mas? Bapak kondur, sing siji nih oleh-oleh cuk ngono. Iki saking akrabe karo bapake. Pinter bahasa Inggris ya. Nek nyeluk bapake kan mboten anu niku bapak niku. Ya ke Inggris-Inggrisan. Nek nyeluk manki. Oh iya. Nggih. Anak ya elok. Cuk, Apa? manki iki kirik. Kethek. Oh, kethek ganti ya. Ganti ya. Ganti piye to? Nek biyen yo Mosok kuwi kok. kethek. Kethek kok iki. Lah, Mas Jatmiko ya rawuh. Nika Jatmiko NX nika. Wah, udu. Oh, pambiwara Oh, sore. pambiwara. Ngaturke pepeling sik, pepeling. Mangka dibawani. Aku nyuwun tulung sing bawa Bagong kaya ngapa suarane. Ayo, Gong, ning ngarepane ngono. Wah, jan ketokno. Nah, kuwi dasare panjenengan ya ben gladi tepung karo kiai kene. Ya napa jeng digoreng kok gladi Ora. Ora kok digladi tepung terus ditepungi digoreng ora. Gladi wanuh kuwi lho. Ora gladi wanu kok. Gladi tepung malah bluduk. Ora omong kowe. Iki sound system-e rek kaya apa ya bintang tamu to iki. Lah ngapa ta? Ndokoke nyelo-nyelo ning ngarepan ngene. Ya ben ngono gampang ngabani kok. Ya Mas Bagong kaya apa suarane? Lah, mbok menawa kok ana ibu-ibu sing tresno karo panjenengan. Ya Allah, Bagong kok suarane apik men. Wis tak tukune nggo seret-seretan putuku ya. Adolanan kok. Ya, Rukun Islam. Waduh, suarane utuh iki. Utuh ora tau kanggo ngoten. Kok ngalami sing kaya ngono ora tau kanggo. Nggih, nggih. Ya. Nano Kang limapung niki. suarane piye Kak? Bagong Kak? Luar biasa sae. Lah iya. Pak, Bu, swantene Mas Glonder sae nggih. Mas Glondor sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Yo, gek diangkat ki. Sadere diangkate monggo sinden brobosan rumiyin monggo. Aja nesu. Siapa to Mas wong dilem kok gak dilem. Lah saya diangkatke kaya mayit. Ora. Kan Ayo. katindakno mring para sasama tak kirimke Mbok Hana sing lagi streaming. Wah. Sinten to Mas? Yana iki sapa to Bu? Sinten to? Yo nek pengen ngerti ya dolan-dolan. Apa dolan ora nek sapa? Mbok Yana iki juragane dheke. Oh. Lah iki ingon-ingon kok juragan. Ya. Anu, ayo. Aja padha ditinggalke. Jas. Rukun 50 niku sahadate kangangga siji Ibad. Ya. kangangga loro salat dene kangga
telu Ramadan nindakno poso papat yakat ping 5 ngibadah haji terus rukune Islam sam no yo diaturke pepiling buka saka kendang terus engko dilanggamke sik nggih engko sulis baka siji wiwit saka ika nglerek ngantek tekan kono dhewe dita mangga yo diaturke ya ta elo lilo lilo seru omake yo diaturke pepiling. Ya, monggo ibu-ibu lenggah kecuali kan ning ngono sik gen ngancani Mas Bagong. Mas Bagong, nggih. Sampeyan niku oleh dadi seniman urung komplit yen durung Bagong ning Suruwen kene. Nggih. Mula sakniki wis iso nyambung tali silaturahmi karo warga kene. Nggih. Kula wis ora bakal tido-tido meneh. Nggih, Kak. Dalam. Piye, sampeyan mirsani kerukunane piyai kene, Nduk? Luar biasa.
Nggih, wiwit kula ndereke panjenengan kok dugi sak menika kerukunane anggone warga ageng mriki leh ngumpul ora ana apa kurange sawiji apa. Kabeh kompak kok. Nggih, kompak. Kita kompake buktine Kyai semene oke padha madhep rene kabeh. Nggih. Kuwi ngetoke kekompakane. Enten sing madhep mriko. Apa lho, Lek? Nguyuh nang sawit gedang lho. Aku yo nek didhepke rene dane dadi foto ya Kaya pantra-intrah kaya seneng bagone ngomong kok ya. Kula niki kula panjenengan rumangsa bombong sing jenenge nyambut gawe kuwi ora mung bab ngerdono wae, ning kepuasan hati iki ya wajib digoleki. Nggih. Ya ta sing lenggah jenjem manteng lho, penak. Nyambut gawe ngene iki. Nggih. Oh, contoh kaya ngene iki kae ra. Nggih, leres. Dongamu apa karo piyai kene, Kak? Inggih, mugi-mugi keluarga ageng suwun mriki tansah pinaringan panjang yuswa ingkang berkah. Amin. Rezeki lumintu. Amin. Muga-muga sing setetanen ya hasile saya melimpah. Amin. Pegawai karire ya saya sukses. Amin. Amin ya robbal alamin. Sing urung Sesuk nggih. sing urung kagungan putra ya bentang duwe momongan. Amin. Ya ta sing isih ijen urung duwe bojo ya tak petuk jodhone. Sing wis kagungan bojo ya entuk wahyu jodoh. Amin. Kabeh tentrem. Amin. Rezekine saya akeh, sesuk wayangan terus. Amin. Setahun ping 3 ya. Yo. Setahun ping 3 yo malah Tahun pisan wis apik. Lah yo Nggih. wong Kene ajeg setahun pisan wayangan. Ya mesti ngono nek piyai kene kula percaya kok, Mas. Nggih. Mriki niku setahun pengajian, setahun wayangan. Ah. Ya ta, dadi kabeh niku diratani. Agama ya Agamane kecekel. ya ora ditinggalke. Budayane ya ora keri. Mula piyai mriki, piyai kene iki uripe tentrem kabeh. Leres. Kok rasane ora kemrungsung. Nggih. Kanane ya penak ngene iki. Bawane tur ya adem. Heeh. Dih, ademi mongko penake mangan iki, Dong. Nggih jane. Kok nggih jane iki. Ngarep kula dereng enten. Ya mengko nek lerek. Nggih, nggih. Kae, Kak. Halo. Kula tak nyuwun karo putrane anu mau Pambyara Pak Jatmiko. Jatmiko. Nggih. Asmane Mbak Nina. Nggih. Mbak Nina. Mbak Nina, wah. Sing ngapalke jeneng mburi kuthok aku tekane ra kandhane aku. Kandhane kok. Jare nek basa ngono-ngono kuwi jabak iki. Mbak Nina, ya Mbak Nina, yo, Mbak Nina. Bedono Suwanten. Mbak Nina kuwi Di kancani karo kengramane ya ora apa-apa. Jatmiko iki. Nina kuwi kelangenane bocah-bocah cilik. Tapi ta. Anger mapan turu mesti ya dicelukke Nina kuwi. Apa piye? Nina bobo, Iya. Nina bobo, Heeh. Nina bobo, ayo Nina bobo. Nek diganti bagong bubuk ya elek. Alah. Monggo Pak Nina mriki. Monggo binarak kene. Ya metaran, Cok. Jejer Kak, kowe jejer Kak. Nggih, wah. iki. Jan kaya angka 10. Kok iso kaya angka 10? Diduwur dibunder. Lah ya Gusti Allah iki nek arep paring anu ya Mas, rezeki iki dhewe-dhewe. Laras Sing turah-turah, sing kurang ya kurang. Lah iki saya meneh, aku jare kurang. Modelmu kaya tandon banyu ngono ya. tandon banyu lambemu ngono. Apa? Kaya padasan kok. Lho kok iso? Nah, wuduhe. Alah, gaya. Ngene iki lho. Ngeten iki nyun sewu Mbak ampun dirungokne nggih Mbak niki. Ayo dibagake sik Kak. Nggih. Dalu Mbak Nina. Selamat malam. Dalu. Nah, nggih. Salaman mboten napa-napa mboten sawedi niku nggih padha karo awake dhewe. Nggih. Nggih. Selamat malam Mbak Nina. Selamat malam, Mbak Ika. Nggih, pripun pawartosipun? Sae. Saya Niki alhamdulillah. kula saestunipun bingung. Kula Bingung pripun? Bingung kok Ajeng diwalek napa wonten ing lambene. mriki? Lah nggih, Mbak Nina keparan nyuwun pirsa asma jangkep sinten? Trisnani Jati Winahyu. Wah, Trisnani Jati Winahyu. Ah, nggih. Sak menika pendidikan wonten pundi, Mbak Nina? Wonten Jakarta, Universitas Indonesia. Oh, wonten UI. Semester utawi anu strata pendidikanipun sampun. Samenika semester kalih pasca sarjana. Oh, Sudah nggih. pasca sarjana S2. S2. Oleh Dadi padha karo sing nyender medet iki ya. Kok iso? UII. UI iki apa? Untune ingo-ingo. Aja. Yo, Mbak letak Nina. udar yo. Medet Presti. Aja nyepelekke karo
karo wong wedok apa meneh lho, Mbak Nina stratane. Lah ngapa? Lho, pasca sarjana S2 pendidikane Lah, luar ya ngapa? biasa. Dadi wakile wong wedok, emansipasi wanita. Kok aja ngenyek karo wong wedok. Lah ngapa wong lanang ya hebat e. Ora iso ya, Mbak ya. Saiki panjenengan lak ngertos dhewe to, Mbak. Dalan-dalan Raden Ajeng Kartini. Jalan Kartini. Nah, Oh. Dewi Sartika. Lho, luar biasa emansipasi. Arep dalan-dalan jenenge wong wedok. Ngopo? Ning gen dalane mlakune cepet lewat dalane wong lanang. Apa enek ya, Mbak ya? Enek. Apa? Tol. Oh, dadi Pak. Oh, kuwi Oh. Dalan tol. Ayo, wong wedok pun ditol. Ayo. Iya. Ora Aja wani karo Bagong. ora enek tumbas kartu tol Mas, ngono nang Indomaret enek, ora enek kartu til, ora enek. Karo apa? Bong, wis. Apa? Bagong iki lambene Wong lanang kok sepeleke. ya ora. Wong Iki wedok padha. lah padha wae wong wedok ora enek wong lanang arep kosot kuwi anak-anak. Mangsane yo aja. Mbak Nina, ayo panjenengan arep nembang apa? Arep nyekar napa? Apa nyekar Bagong? Nggih saged. Niki Sik, jujur sik, mawon sik. nggih. Lho. Estunipun kula niku mboten saged patiya nembang cinden ngoten. Nggih. Nggih boten napa-napa. Lamat-lamat mboten. Biasane kula niku ngejazz. Oh, alirane Oh. jazz. Oh. Padha ane Bagong niku, padha. Bagong nek tenggen kula nek wis tekan omahku to, kuwi miring terus jazz. Mbak, nek kula remene ngeces. Niku nggih anu alirane beda karo kanca-kanca. Nggih, Bagong aliran sesat kok. Tapi Tapane anu aja nyoba apa? Langgam napa? Langgam utawa Langgam. lagu dangdut sing iso digarap. lagu kekinian dari Cak Nana napa Lamunan, Lestari. Putra Nuswantara. Lho, Putra Nusantara nggih langgam. bantu nggih, Mbak. Oke, Kula radi-radi supe soalnya. Nggih, Putra Nusantara. Nggih. Kagem bawa Mbak Nina. Bawani uran-uran. Sing ngoten nggih. Sing bawa Mbak Nina apa Mas Bagong? mau Bagong mawon. Ya Gong, bawono Gong. Wis jan wis. Ayo terima sebenarnya disenengi Mbak Nina, Bang Bayi. Terima kok semene gedene nggih tutupe sepiro. Pak Mino tremes ini paling ora drum. Drum yo gen wong terima iki kowe kok. Kok panggah katut ya? Ayo. Anakku sing bagus. Wedok kok bagus mripate iki lho. Madhep rene terus muni bagus. Piye ta jene? Ayu. Ayu ngono lho. Aku ngerti kelingan zaman dhisik. Piye? Ayu ya Mbak Nina. Ayu bojoku ya takoki wis sing ngene iki. Lho ngene iki. Kok Behel. Tangkeme malah deplong. Iki Wis ta. Wong nabeke mesti kaya behel kok deblok iki mesine iki ukuran pira? Dhisik kan ya manggon bekunang cedak silir to, Mas. Heeh. Silir kan nggon ya nggon wesi-wesi. Heeh. Lah tak toko ukur 16-an kok. Kuwi jare lambe po aspal. boten apa-apa bojone brujul lho riyen. Mas. Iya. Tanan ora makmak tangane. Ayo. Anakku sing pas ora Mas. Pas, ya. Pas. Nano. Ayu dhewe. Nah, nek kurang cocok lambene cocoke gender ngono. Besok bintara sekolahe. Wah, jan suarane serak-serak kering. Yen wis bisa Saking larisnya lah. nyambut gawe Nano. kudu mlaku sabenare. Wah, Jejer Mbak Nina aku ora kaya Bagong, Kaya apa? kaya Narada. Ayo. Nane. Monggo Mbak Nina. Monggo. Cap menengah. Iya, Mbak. Anakku sing tansah Nangis wae kusing ayu dhewe besok pinter sekolah
Ayo Mbak Eka, bantu. Ya Kak dibantu. Boten kuat. Oke, ya bedane nek diatonis karo petantoni sing ngenten iki nek gamelan iki sing nembang kudu manut laras gamelan. Nek musik iso di Saged request. Oke, oke. Ya Kak, ya Kak, ya Kak. Ya kan? Terima kasih Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Putra Nuswantara. Nggih, heeh. Sithik-sithik selamu karo gamelan. Leres. Wong biasane lagu jazz kok. Lah iya lho. Alirannya jazz, pop, dangdut, enek rock, kathok, kolor. Oh, malah jeneng sandangan. Wis sandangan. Mbak Fahmi ayo rene nyedaki Mas Bagong kene. Nggih. Maka, ayo. Ya Mataram, jawab Mataram. Iki ya mantan penyanyi dangdut Mas Bagong. Nggih. Fahmi iki biyen dudu sinden. Biyen penyanyi orkes Melayu. Melayu zaman sekatenan. Iya, zaman biyen SMKI biyen ta. Sekaten undi barang karo aku karo Pak Sarmadi barang kuwi. Sekaten cembeng. Weh nanine ora cantik salone ra marem ta iki. Masa ya Mas, kok saiki dadi gelungan ngene ben Lah iya. pakaiane ngene. Belajar saiki. Lah iya no. Kabeh ya kudu di ora ketan sithik-sithik ya kudu diserambahi. Diserambahi. Pamrih apa mlebu nyanyi ndi-ndi yen penak. Oh, penyanyi dangdut ya oke. Nek gamelan ya ora mbane. Oke, ono. Fahmi elok tenan. Yo, iki ana sing ngersake Nyidam Sari. Mangga dibawani sik. Mbak Fahmi sampeyan tak dapuk etok-etoke gandrung karo Bagong. Ngaten. Dadi Bagong iki ketoke arep kaya letong niku wong lanang sing bagus dhewe. Jeneng iki tak anggap wong lanang sing bagus dhewe. Letong malah kanggo nggih ngabuk. Iya. Sak truk kowe larang. Ayo, letonge yoga apa payu ya. Ora awakmu ki bagus dhewe lho jare Mas Bayu. Bagus dhewe nggih Mas nggih. Bagus dhewe. Bagus dhewe ora nek kancane. Bagus nek dhewe.
Ya Mbak Fahmi, monggo diaturke. Monggo. Duh wong bagus. Ah, ngono. Ya ora ngono to. Ketoprak ya. Ya. Duh wong bagus. Ora kleru diajeng. Oh. Nah ngono lho Bu, Mas Yobi tetep cakepane kudu duh wong bagus aja duh wong kakus panjenengan kok pas gondrong kok ya wong kakus lho. Nek sing dadi lanang ku ya duh wong prengus sing bener kuwi ya. Ya ya. Ayo Ben. Nah. Papujane Iya coba maju rene wong ayu aja cedak-cedak. Sebelahmu ku. Lah apa to yang cedhak? Ki yo wedok diajeng. Wes jan Bu Fahmi karo Mas Glondor tak Condranen nduk Lah condranen. nggih cepet to mang aku bareng. Coba jejer. Nah, Ya madhepe rono to Mas. Jejer. Aduh, Bu Fahmi mlaku-mlaku kok ndadak nyangking kebo, nggeret kebo bareng arep didusi ngendi. Kok ya kebu. Lah napa? Ora apa-apa. Ya banteng. Ora apa-apa aku kebur apa-apa. Lah piye to, Mas? Aja nesu. Kok iso sampean iki lho. Letonge ning ngarepku. Aku tetep sesandingan karo kowe. Iya iya. Ya. Ana Kaya nini Hawang nandang asmara rayunan Mbak Fahmi dirayu. Dirayu Bu. Lah gitu. Kang Mas jenengan ki ngagem. Piye, Agem diajeng? apa-apa kok sarwa pantes ngoten Pancen lho. aku lairku kalung usus. Kalau wedhus ta. Pancen apa-apa sarwa man. Lah ya piyai kok gagahe kaya ngene Ya jelas nganggo busana patut wong lairku kalung usus buntu. Piyai kok bagusnya kaya ngono. Apa-apa duwe ya Mbak Fahmi. Nggih, leres. Siji sing ra duwe. Lah, apa, Bos? Isin. Mula aku ora duwe terus raiku tak tutupi. Iya. Genjo kisinan. Piyai kok sarwa Iki Bagong apa Narada? Yun. Bagong apa Narada? Ya jane ya Bagong. Iya. Ya, ngono. Ha. Duh, dewa. Awakku dhewe kuwi nyedak ora sa isin-isin karo Bu Fahmi ngene kuwi nyedak Kange sopan santun dijaga. ngono kuwi Iki ditonton wong akeh ya ora kaya ngono kuwi. apa lho sampean ki lho. Kang ya. sapa sing ngono iki sapa Ngono gendang kenek kowe. Iya. Mulai. dah dewa Umpama kowe di bojo Fahmi tenan piye ya, Gong? Wah, niki kula tutupi ra entuk metu. Lah piye to? Rina wengi awan bengi tak tutupi. Terus Wis pokoke nang omah tak tutupi rapet, aku tanggapan mangkat, mulih tanggapan tak inguk sithik tutup meneh. kowe iki kaya apa bojo Iman-iman nek kena angin. Ndek bojo Bu Fahmi iki kudune kowe beneran Wah, cara aku beneran piye? ya ngono tak dol Bu Fahmi Ngawur. Kok iso piye to kok didol suwantene piyaine lah Oh, tak seniman rawonge. pesindhen kondang Digo dhewe kurang didol. kaya gelem-gelem wae Fahmi asake. Lah ora gelem ya tuku. Iya. Welas. welas sanam ring Meno. mami Wong lanang kok pasif ngono to, Gong. Wong sing greget ngono lho. Ha nyager kula demok ngene terus kok Fahmi kok. Ora demok ngene terus kok santai. Wong kok kaya iki lho, santai ngene lho. Didemoki gandrung ya piye-piye santai ngene iki lho. lah aku pilih nih nglawan awakmu kaya manul ngene kok iso Ya. Diajeng. aja didemak. Duh, sithik wae. Aja to. Aja to. Pesindene didemok, didemok. Astagfirullah. Nek sinden kono-kono, nek iki tertib kabeh. Singgol sithik, astagfirullah bukan mukrim ngono. Ngerti meteng. Padha wae. Ayo. Besok
kapan? Ah, ya. Ya, Mbak. Besok kapan? Besok kapan katakan Menoe jejer lan wong waduh. Wong bagus kok wedhus. Gitu, oh. Bagus. Masa awake dhewe iki gandrung omah-omahan kok aku jejer lan wong wedhus masa lek ngono. Ngawur. Ya. Bagus ya kaya primus ngene kok ya Mas. Ya. Apa kuwi primus? Pria apa jenenge? Pria mukasetan. Mukasetan. Ora apa-apa. Ya. Upama sirna nahkoda tanpa prau sasat sarah ing Jolodri. Apa pitikno Fahmi iki tae wayahe ngendhok. Iso. Lebo wae karo ngene. Ya seben lagiane dhewe-dhewe kok. Irano. Ya. Nyidam sari No. Monggo, yo salah gawe. Oh, diaturke. Ya Mbak Fahmi, monggo, yo. Pokoknya nek wis mlaku swidak aja dadi 40 lho. Nek iso dadi 100, kamu ngluwi 120. Nggih. Yo. Ablas tembang kangen. Yo. Tembang kangen Bu Fahmi. Iya. Khusus Eka sih juga. Ayo dong, joget dong. Khusus dong. Ayo Kak. Apa pancen sliramu wis ora krasa Tanya apa? sayang rasaku sing sliramu ora bisa ngilang Ayo Kak. apa pancen wis ora ngerti sakjane Ah. Segeleng Kak. Yo. enak ya Bu Fahmi lah ya
jenengane penak banget. Aku ora wis meling, aku wis. Pas Iya. nggih jane. Ya wis diaturke sik ku. Iki ana nawala sik. Pak ora ngrungokke meling ku ya ngono kuwi. Assalamualaikum nggih katur Mas Bayu nyuwun bawa sesideman. Ingkang bawa Pak Lek Wagina. Jetis Kaliwungu nggih. Ingkang nyuwun kula Ibu Supangat Kades. Oh, Bu Kades. Kades. Bawa mriki Pak Wagina. Monggo Pak Wagina mriki monggo. Ayo metara monggo truk. Oh, monggo Pak Wagina. Dalu majok lutuk. Jok lutuk sapa ngawur. Agung iki. Pak Wagina iki pinten to mriki kalih to? Mboten iki Pak Kades ngono. Oh, Pak Kades. Sing agem mudeng ra Pak Kades. Pak Kades. Nggih, wis dalu Pak Pangat. Nggih. Beli sing dalu Pak Wagina. Pak Wagina. Nggih, diaturi mik. Nggih. Nyuwun dawuh Pak Pangat wah jan panjenengan. Nggih. Matur nuwun bojange Nggih. ingkang sampun nglipur dhateng warga kula masyarakat Surun sedayanipun. Nggih. Mugi berkah sedayanipun. Amin. Usananipun insyaallah menika sesepuh kita wonten ing Kabupaten Semarang sampun badhe rawuh. Oh nggih. Pramila para pamirsa kula suwun kanthi sanget mboten namung nenggo rawuhipun Bapak Bupati namung mangkih ngantos dumugi enjang. Amin. Nggih sekalian kalian tirakatan anggenipun wontenipun peringatan Metik Desa wonten ing dalu menika. Nggih. Ing usananipun nika kula ngajak adik kula lanang adik Wagina. Oh nggih Pak Wagina nggih. Niki garwane adik kula dados kersanipun saged nderek melipur wontenipun pentas seni dalu menika. Amin. Gong Pak Gong. Awit kula mboten saged nyanyi. Nggih Mas. Oh nggih. Wis diwakil Nggih, Pak Wagina. Pak Wagina alhamdulillah. Menika menyang sampun tindak wonten pepanggungan. Gong Pak Gong. Lah nggih, Pak. Rene lho kancane Pak Wagina. Nggih, Pak Wagina. Badhe ngaturken salam rumiyin Pak Dalang. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera untuk kita semua. Amin. Kula nderek marak sowan dalemipun Bapak Kepala Desa Surun mriki. Nggih. Mugi Bapak Kepala Desa sak perangkatipun tembe wingkingipun mangke saged mensejahterakan rakyatipun. Amin. Pembangunan semakin maju. Amin. Rakyate rukun-rukun. Amin. Lan rezekinipun dipun paringi lancar. Amin. Nggih. Menika saking Mbak Yu kula Mbak Iyah ing dalu menika lenggah wonten ngajeng kontenan kawontenanipun nembe gerah sawetawis nggih sampun waras mugi enggal paringi dangan. Amin. Oh nggih. Kajawi saking menika kula nggih ngobrol-ngobrol Nggih. kalane hiburan nembang oleh Oh nggih. Badhe bawa anu nggih sesideman ya Pak. Leres Gong Pak Gong. seragenan mawon mangke. Dikancani, ayo. Anu, mengke ingkang nembang sesideman sinten badhe dipun rencangi waranggana. Nggih, duet Pak mangke. Panjenengan pilih sing pundi? Nek sing nika anu niku kaliten panjenengan Pak niku. Nggih. Jembi sing lenggah mriki sing pundi? Nyun sing rada dhuwur, Pak. Wah, oh. Nggih. Sing rada dhuwur. Mbak Darsini kuwi. Anak sing rada dhuwur nek oh sapa? Rizki. Rene. Wah, Arem-arem isine tempe. Terus Kula kurang marem golek sing gedhe. waduh deh. Kok golek kok wedok jane golek kakung Pak. Genep wong papat remi dadi nih Pak. Lambene Tapi kok bagus. madhap. Oh nggih Pak Lurah. Oh, anu badhe lenggah. Nggih. Oh, nggih. Nggih, Pak Pangat, nggih. Sampai mawon Pak Pangat kok dianggap dalem piyambak ngoten mawon. Ya nyadaleme dhewe kok. Wong iki sing neko kok malah. Mangga, wedhus jan. Pak Pangat
kula derekne nggih. Nggih. Lho mboten ta? Ora Pak Pangat iki gila. Tak derekke menawi tak pripun betah. Apa ning Pak Pangat to diderekke Truwelu ayo. Ya, Pak. Nano. Ya. Slendro nggih, Mas. Oh nggih, Slendro. Nggih, Slendro. Derek ganti nggih Slendro, Pak. Nggih. Slendro panatipun C. Ayo. Nggih. Wiwitane Wah, Bagong wis ora ning apa-apane. Barang apa-apane ora ketok. Ayo. anderek sang peke Ayo rene pisan ya kathok keri ning sembir. Sapa? Aku. Ya. priya bagus kang olah budaya Biasanipun ndereke karawitan pundi, Pak? Weh, kula nyanyine enten kamar mandi. Oh, nggih. kamar mandi. Karo mandi ning kamare Bagong ae. Kamar mandi kok bawa ngono. Wah, apa lho suarane? Nggih, Wis sone penak kamar mandi ya. Nggih. Ayo. Sowan menyang kutha gedhe Kulino adan Pak iki. Nano. bendera terus kayung-yung selendang kuning Bisa kemayu Pak Magina. Sesuai Ora kok kayu. sesuai kaya gentari itu, Pak. Mang baleni ngen bagian kayung-yon niku tok wau. Cobi sepindah meleh mawon to, Pak. Kayung-yon niku, Pak. bendera terus kayung-yung Meleh, Pak. Wes. Ambene. Padake. Masane kaya Aku seneng. karo Pon. adine wi arep digudang ya. Seneng. Mangga lanjut, Pak. selendang kuning kang saking Iya, Ngopo to, Gong? nenggaki ngono. Iya. Tak arep lelaku ya. Monggo. swara kurang premono ning wasis ngungkrung Elak. Nano. nika ngura-urake mbayu kula Oh nggih. Penggalian. Ampun pokoke sehat, kita pun diparingi sehat. penggaliane kersane mboten terlalu mandhap. Oh nggih. Wong Pak Lurah sering konferensi dateng pundi-pundi niku amure wong ayu-ayu. Nggih. ngomong Oh nek Pak Pangat pun sudah bisa dipercaya niku. kali kan kudu Nggih, kecuali nek batang siji niki lah duka niki. Sami Pak, kula nggih pantakon kanca-kanca. Kula iki ora tau neka-neka, Pak. Kali sing nggih. ngendang niku nggih hebat niku, mboten tau neka. Nyontok kula niku nggih. Malah. Wah, kanca-kanca tetep percaya wong saking Aja pripene. nggih, Mas. Mas Angget aja nyentuh iki. Bojone golesing ya, Mas. Ora nyontoh kowe, Mas. Iya. Nyontok sing apik. Mangga Pak Gina. Ayo. swara kurang premono ning wasis ngungkrung Untuk kemayu sithik, Pak. Ngungrum. angungkrung marang bendara Bresulistya pijer nginjangake alis Mangga. terus Yuk. tresno dadi demen Mangga Pak Gina riyen. Nano. luwih becik patenono
marang perpisahan jangan sejo wangi samudana marang kula warga garwa lan putra Lewat bincang ing alesmu monggo kowe bocah guno nadyan bocah guno katuko anyimro jiwa ragaku tak purung kehormatan mamprung rukun ngarepi ya Mbak Desi urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke Omak semua berumak Bangun Pak Wagino dan luar biasa suarane elok tepuk tangan untuk Pak Wagino Bapak Ibu ora hebat dong budaya kabeh lah iya piyai kene piyai budaya mula nyambut gawe ning kene aja sembrono Mas Bang nggih leres jumbuh karo desane we aswane seruwen ya seruwen apa artine seruwen seruwen lah ya apa kok seruwen ese apa Semarang sisih kidul dhewe oh iya terus R rangkaian acarane bengi iki bersih desa utawa merti desa terus U umume dienekke 2 tahun sepisan nggih terus W wayangan hiburane ya terus E endah edipeni suasanane terus terakhir nimbali dalam kondang Ki Bayu Haji amin ngono ngendine sing ditimbali aku sing teko Bagong lakon sapa aku nusul Bagong kok sregepe jambang ning gambar ora enak ya disusulke cah ya senusulke wong aku ya ora iso iya ning tenan apa panjenengan wis diarep-arep yai kene Mas Bagong Mas Bagong glondur kaya ngapa to kaya ngapa tak jarene wong sing urip kok iya ya Mbak Rizky terima kasih matur nuwun iku diaturke Mbak Dita Itawati ayo rene mentaram teluk iki jajal sing Banyuwangi ayo karene ya ngancani Dita kene Mbak Dita Itawati made in Banyuwangi Banyuwangi nah
Kula nyuwun anu apa gelang alit dibawani. Ayo Gong, siap. Mlaku swidak lho Gong, aku mau nek 30. Ayo. Gelang alit diaturke. Monggo. Dibawani engko sing bawa Mbak Eka karo Dita. Monggo. Iya. Jenglenge. Monggo. Awak lemu ya aja dadi alangan. Alangan penting iso mumbul. Iya. Iya, Pak. Suarane opo? Musik. Sabar. Sabar wong becet iso kok. Alah. Kending belamyangan ya teh. Iki apa? Posik. Sing gamel wis apa? Kok lancang. Pupung penak ae. Ora nek sing gamel kok. Ayo. Gede ka? Ayo. Yen. Ki cengklek. Iya. Amit ya, Nduk. Nyerah. Nyrambyai nusan Pak Goki stres apa tidakne? Aku manut kendange kok. iki Banyuwangen jengleng sing apik malah koyo bugot. Krek-krek ngono kok. Kowe iki jengleng ledek ketek apa piye? Oh, nyepelekke arep kaya ngene iki sidet. Loh, Aku yo manut kendange etek-etek kok akar mumbul. Yo. jengleng sing apik ngumpul. Ya. Yo, Kak. Banyuwangi. Yo, Dita. Ayo, Kak. Dita. Eka, yo. Medet lambene. Aja jarak kowe lho. Arep Iya. kaya apa iki Mas Medet Presti iki ra bebek. Yo, Dita. Kang kalian lihat ya, musik. Yo, bul, yo. Ayo. Iso apa ora? Bisa nek. Dede kamu boleh mak pluk ngono ngopo? Apa madung ngono. Tak mlebu dhewe mampes. Mangan apa wae? Nek ngono. Apa ora manapa pes-pes. Ya. Andi anae. Eka. Nek apa? Ora ngono ya. Posik. Yo. Tanah India. Gumal yaring. Gumel yaring. Melu kan. Lah kono kene yo. Sambut bola kok yo. Gumal yaring. Gumel yaring. Ing. Yo. Taman Sarinus Wantara. Belanjaran. Mari taman Sarinus Wantara.
nggih gelang alit. Monggo, yo. Wes galak. Ayo lho, ayo Oh, as. Terima kasih matur nuwun wis diaturke gelang alit. Nggih. Mbak Ika, Mas Bagong. Dalam. Ngaturaken wilujeng rawuh. Nggih. Kunjuk milanipun Bapak Bupati. Nggih, Bapak Ngesti Nugroho. Larat disampirke karo apirke. Alhamdulillah Mas Bagong Nduk Ika. Nggih. Ing kepareng ngasta bawat pemerintahan ing Kadipaten Semarang sama kepareng rawuh. Wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu kidalang sugeng pinanggih malih Pak. Alhamdulillah panjenengan pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. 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 Kepareng nyuwun dawuh monggo wedal kula aturaken sak merdikanipun Bapak. Oh nggih, matur suwun. Kula le matur melsah dangu-dangu Pak. Iki Pak nggih, cekak aos kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam sejahtera katur sagung ing rawuh. Bismillah, alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Lepasanipun panjenenganipun Bapak Dr. Andes Pujo Pramujito, Ketua Komisi D DPRD Kabupaten Semarang, Nasa dan Kematan. Ugi panjenenganipun para pepundhen sepuh ing rawuh kathah sanget. Ugi panjenenganipun Ibu Camat Tengaran. Ugi kalau Pak Sekcam kirawuh nggih. Ugi sedaya para Bapak Ibu Kepala Desa Sekecamatan Tengaran, langkung-langkung panjenenganipun
Bapak Kepala Desa Surwen, Bapak Haji Sepangat, dan sadar kehormatan 19 sedaya para perangkat desa lembaga desa, ugi Mbah Manten sugeng dalu Mbah Suroto, sagunging werawuh kakung Mbah Putri tansah dadi hormatan ugi Ki Dalang Ki MPP Bayu Aji Pamungkas dalah rombongan. Kula niku sing dereng ngertos Ki MPP napa dereng ngertos mungkin nyuwun. Niku anu napa menika nami panjangipun Muhammad Pamungkas Prasetyo. Oh nggih. Matur suwun. Sanes Pol PP lho, Pak. Oh, Bagong Sudet Nggih. Sagunge werawuh ingkang kirmatan kepareng wonten menika kula kaliyan panjenenganipun Bapak Dr. Pujo Pramucito telah rombongan nderek silaturahim ugi nderek mangayu bagya wontenipun acara merti desa Surwen menika. Mugi-mugi sedaya masyarakat wonten desa Surwen ugi ingkang rawuh wonten menika tansah pinaringan sehat wal afiat. Amin. Tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Tansah pinaringan ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah ingkang barokah saking Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi pembangunan wonten ing desa Surwen langkung majeng, langkung sae, masyarakat langkung sejahtera. Amin ya robbal alamin. Amin. Ing kalih kepareng alhamdulillah kula aturi pirsa nika sering kula aturaken bilih Kabupaten Semarang sakmenika khususipun babagan kesehatan, bidang kesehatan BPJS kesehatan kala wingi kula pikantuk penghargaan saking pemerintah pusat sajenipun Bapak Wakil Presiden Republik Indonesia bila Kabupaten Semarang kepesertaan BPJS Kesehatan sudah 98,83%. Tepuk tangan untuk Kabupaten Semarang. Nggih. Lajeng ugi kanthi dukungan para Bapak Ibu pimpinan saha anggota DPRD nika anggaran tahun 2024 sekitar 49,4 miliar rupiah dan menika kagem pambiyantu masyarakat ingkang kirang mampu ing mbok pilih gerah wonten rumah sakit ugi badhe nglairaken dening kagungan BPJS ndaftar dipun bayari pemerintah daerah Kabupaten Semarang bilih kula rumiyin 14 hari nembe saged pun ginakaken sak menika cukup 10 menit langsung aktif langsung saged dipun ginakaken kagem masyarakat. Alhamdulillah. Nggih. Yes. Iki lajengipun ugi wonten ing wulan Muharram iki nika sampun lebet wonten ing Sapar nika pemerintah daerah setiap tahun ugi ngalokasikan anggaran kagem santunan anak yatim yatim piatu ing Kabupaten Semarang. Terus sedaya anak yatim yatim piatu pun data ingkang memenuhi syarat nika dipun aturi santunan total anggaran sekitar 2,4 miliar untuk 6.000 putra putri kita. Oleh saya menika mugi-mugi saestu samangke betul-betul kita anak yatim yatim piatu tansah pinaringan sukses minjang wonten ing akhir dosa amin ya robbal alamin. Amin. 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 Kalau kita mesti kathah ing matur niki pun dalu tasih kathah hiburan nggih Bapak Ibu. Ingkang pungkasan ing mbok bilih kula kathah sanget undangan para Bapak Ibu Kepala Desa khususipun binjang menika undanganipun wonten 17 Pak. Nggih. Elok. Minggu wonten 16. Terus menika tentunipun mboten saged sedaya undangan kula nderek silaturahim kepareng kula ugi nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun megantosan ingkang sampun kula gantosan ingkang dereng. Makaten kula kinten makaten ing aturaken kula panjenengan papunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Lurah nyekar. Nggih, nyekar, Mbah. Badhe Nyekar. Nembang. Pak Bupati ngersakaken menapa badhe nembang Pak Bupati. Bapak. Mas ini, Mas. Mas Bagong. Wah. Oh, niku. Oh, Kak. Nggih. Pun. Kowe arep nglairke rene gratis.
Kamu arek lair ki dadane dhisik. Nggih. Nggih. Kok menawi panjenengan badhe Tetembangan, Romo. Nggih, ngersakaken menapa, Bapak? Lah niku sing nyeker biasa niku Pak Lurah mau niki, Pak. Oh nggih. Pun niki, Pak. Monggo sinten ingkang panjenengan Pak Lurah kok sampun sedaya, Pak. Sampun sedaya? Pun. Sampun ngatur. Sampun sedaya, Pak. Oke. Wah, digilir, Pak. Oke. Ngawer sedaya, Pak. Oh ngaten. Wah, lambene Bagong e sengane manas-manasi. Nggih, kula tak nyuwun lelagon kemawon mengke ingkang nyeker panjenengan. Oh nggih. Nggih. Menapa? Kanca tani. Kanca tani. Ngoten nggih. Nggih, matur suwun. Nggih. Nggih, sedaya sanakan dawuh nggih diaturaken kanca tani. Alhamdulillah. Lah, jan tepuk tangan Pak Bupati. Subhanallah, ilah. Wilujeng lenggah Bapak, wilujeng lenggah mentara. Tok. Agar kei gawean sing rada tanggung jawab mongso merem wae. Ora elok Bapak Ngesti. Ayo. Ora pur seruan ayo durukun ayo dadi siji nanging ikut serta mensupport nyawiji bareng keluarga Agus. Alhamdulillah. Matur nuwun. Jan. Nggih. Eka wis nampa hubungan ya tanjake larane. Tanjake kanca tani. Ya mumpung sing ndemung Pak Rinto lho iki. Iki bawane loi silir-silir ngono ta. Oh ya langsung langgame Pak Eka. Langsung. Nano ya ya Mbak. Pamoring sumno